Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bi niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasulillah hadrati murattib hadzal kitab Abu Yaqi Haji Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa ala Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Idrus wa ala Sayyid Ahmad Muhammad Al-Kaf ala Sayyid Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa khususan ila hadrati Abu Ahmad Sayyid Dahlan wa ummina Khalifatul Zahra wa ila jami walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Nurul Muttaqin rahimakumullah. Seperti yang kita sampaikan pada pertemuan Rabu yang lalu, bahwasannya sesuai dengan kesepakatan panjenengan sedaya, setiap hari Rabu, dua Rabu sekali, fa insyaallah kajian kita kajian fikih saking kitab Rahmatul Ummah. Sedangkan untuk Ahad ketiga Syarah Arba'in Nawawi ya. Karena itu pada malam hari ini kita melanjutkan bahasan kita saking kitab fikih Rahmatul Ummah yang disusun oleh guru kita almarhum Kiai Haji Muhammad Kamal Fauzi Syifa, sampai pada bahasan di dalam pelaksanaan sholat dari awal sampai akhir pasti berkaitan dengan tiga hukum. Ada yang sifatnya fardu, ada yang sunnah, ada yang sunnahnya dibagi dua, sunnah abad dan sunnah hayat. Sesuai dengan apa yang tertulis dalam kitab niki, dan buku niki. Yang pertama fardu atau rukun, artinya sesuatu itu harus dikerjakan oleh setiap individu. Kalau orang sholat, tidak peduli dia imam, makmum, atau sholat sendiri, wajib mengerjakan fardu. Tidak ada yang namanya perwakilan. Diwakili makmum, apalagi diwakili imam, enggak. Kalau makmum tidak mengerjakan fardu berjamaah, maka sholatnya tidak sah. Itu bahasanya memiliki khususnya menyampaikan sesuatu yang harus dikerjakan. Jika tidak dikerjakan, sholatnya tidak sah. Lah rukun sendiri terbagi menjadi tiga. Ada yang namanya rukun kolbi, dilaksanakan dengan hati. Jadi yang mengerjakan hatinya. Ada rukun kauli, kauli itu ucapan. Ada rukun fi'li, fi'li itu gerakan atau perbuatan. Lalu yang kedua, ada hukumnya sunnah abad, artinya sesuatu yang sebaiknya dikerjakan. Sunnah niku nggih maknane lebih baik dikerjakan, abad berasal dari kata ba'dun. Ba'dun itu sebagian. Abad maksudnya sunnah di sini termasuk bagian perkara wajib. Tapi bukan berarti wajib. Makanya niku Gus Fauzi menyampaikan artinya sesuatu yang sebaiknya dikerjakan. Jika tidak, sholatnya tetap sah dan disunnahkan sujud sahwi. Contoh mangke ten bahasannya seperti kunut. Kunut niku hukumnya sunnah abad. Jika ditinggalkan maka kita sunnah untuk mengganti dengan sujud sahwi. Wonten tiyang salat subuh mboten kunut, nggih mboten sujud sahwi. Salate sah napa mboten? Sah. Karena sujud sahwinya sendiri juga hukumnya sunnah dan kunutnya tidak wajib, sunnah abad. Contoh niku wau. Lalu ada yang namanya sunnah hayat, yaitu sesuatu yang sebaiknya dikerjakan, tetapi jika tidak dikerjakan sholatnya tetap sah dan tidak disunnahkan untuk sujud sahwi. Seperti ngangkat tangan, sendakep, mantun niku ketika rukuk menyentuh tangan di lutut. Niki sunnah sedaya hukum ini. Ya, mengucapkan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi niku sunnah. Ya, doa iftitah niku sunnah. Tidak dilakukan, tidak dibaca, sholatnya tetap sah dan tidak ada kesunahan untuk sujud sahwi. Cuman Keterangan itu mriki namung ngoten mawon, cuman kita kehilangan pahala sunnah. Termasuk bentuk lomane Gusti Allah, bentuk kemurahannya Allah terhadap kita, hamba yang hidup di akhir zaman menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki, dengan pekerjaan-pekerjaan sunnah niku wau. Sunnah-sunnah niku wau kalau kita lakukan, kita jaga, diterangkan dalam hadis ganjarane awis ya. Bahasanya Kanjeng Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, tidak hanya sekedar mengamalkan. Kalau mengamalkan, kita sekali melakukan seumur hidup niku mengamalkan. Tapi kalau ahya, menghidupkan, itu artinya melakukan secara berulang-ulang, secara istiqomah. Ketika kita melakukan niku, kita rasakan saya ini melakukan sunnahnya Kanjeng Nabi, aku niru Kanjeng Nabi iki. Mboten syukur-syukur, merasakan nggih. Niki bahasanya Kanjeng Nabi, "Faqad ahabbani," sungguh orang itu cinta kepadaku. Panjenengan kalau wingi wonten kegiatan Maulid Nabi ten masjid, bisa derenge ngapunten kula mboten saged hadir karena nggih wonten pengawasan ten sanes nggih. Niki urusan Maulid, napa kita menunjukkan cinta kita kepada Kanjeng Nabi? Dos pundi petunjuk cinta kita kepada Kanjeng Nabi? Salah satunya dengan menjaga sunnah. Itu bukti, bukti nyata sudah. Mbok masuk kita mau dibak bendinten solawatan anu, tapi ten sunnah mboten purun blas. Nggih. Niki bahaya niki. Goroh. Cintanya goroh. Kanjeng Nabi piyambak kok sing dawuh ngoten. Bahkan nyun sewu, kadang-kadang wonten tiyang mboten purun sunnah, ngremehaken sunnah. Lek mboten purun nglampahi mboten masalah selama dia tidak meremehkan. Ini kitab-kitab fikih, kitab Baijuri, kitab Iqna disebutaken tiyang sing ngeremehaken ya, tidak mau dengan meremehkan, naudzubillah min dalik, niki saged dihukumi kufur, Pak. Saged dihukumi kufur. Lah, kalau kufur asalnya iman terus kufur, berarti namanya nopo? Murtad. Karena keluar dari yang benar, keluar dari iman. Naudzubillah min dalik. Makanya kalau kita tidak mau mengerjakan sunnah, nggih ngaku mawon, "Ya Allah, kula semerap niki sunnah, cuma kula tasih abot. Kula tasih susah untuk nglampahi. Mugi-mugi saderenge kula mati, kula nglampahi sunnah niki." Ngoten carane. Mboten ngremehaken, "Walah, mek sunnah kok." Lho, malah mek sunnah wonten ganjarane. Ndak ngerjakan sunnah tidak berdosa, tapi melakukan sunnah ada pahalanya. Apalagi sampai bahasanya kita istiqomah menghidupkan sunnah. Kanjeng Nabi wau dawuh ngoten, "Man ahya sunnati," barang siapa menghidupkan sunnati. Dan hadis itu Rasulullah tidak mengatakan sunani. Kalau sunani, sunnahnya banyak, Pak. Kalau sunnati satu maknanya, satu sunnah. Barang siapa menghidupkan satu sunnahku, faqad ahabbani, sungguh dia ini cinta kepadaku. Bukti. Lah, terus nek cinta napa yo? Waman ahabbani, sapa wong sing cinta nang aku, kana ma'i fil jannah. Maka dia nanti bersamaku di surga. Kanjeng Nabi mboten dawuh, engko wong iku mlebu surga, mboten ngoten tok. Tapi wonten kana ma'i, ambek aku di surgane. Kan saged bayangaken. Nggih. Jenengan wonten tiyang sing sangat dimuliakan, sangat dihormati. Nggih. Nopo kita hormat kepada orang tua kita. Jenengan moro-moro pasti diparingi pilihan. Putrane jenengan terus maringi tiket ten jenengan. "Pak, tahun niki haji kalih kula nggih. Bulan ngajeng umroh kalih kula, niki pun siap." Dengan, "Pak, niki tiket damel umroh, jenengan budal, kula teraken ten bandara." Ngoten niku milih pundi jenengan? Ya milih kalih wong tuwa. Nggih ya? Mau ditawari nih, kok kono ngancani, yo sak hotel nggih. Kok lha repot-repot pingin nopo, gampil pun. Ngerti ya kok, nggih mboten ngerti asline nggih, cara nyasar-nyasar bareng mawon. Wis umpami dereng nate haji, dereng nate umroh. Cuma jelas itu lebih enak, lebih menyenangkan. Lah, niki jawaban Kanjeng Nabi, kana ma'i, ambek aku nang surga nih. Hebat. Nah, karena itu. Apa? Sekalipun itu sunnah, sifatnya sunnah hayat, sunnah yang tidak sampai apa, disunahkan untuk sujud sahwi sebagai pengganti tanya tadi, tetap kita jaga, sebisa mungkin kita lakukan. Sebenarnya kita sudah melakukan setiap hari, cuman mungkin kita tidak mengerti secara detail, oke? Tidak mengerti secara detail. Oh, ternyata iku wajib, oh, iku sunnah, sunnahe ab'ad, oh, iku ternyata sunnah hayat. Sunnah hayat kelakuannya siji, cuman ganjarannya akeh. Ganjarannya akeh karena dalam satu sunnah ada sunnah-sunnah yang lain. Nah, ini mangke kula rinci ten mriki. Kulo mengikuti pengajian ini sesuai dengan apa yang ditulis oleh Gus Fauzi pakai kitab Rahmatul Ummah, susunan keterangannya. Cuman penjelasannya ya kulo pakai kitab-kitab yang lain juga, termasuk nanti kalau hubungannya sunnah, saya punya kitab khusus judulnya Khamsumi'ati Sunnah Fis Sholah Inda Syafi'i. 500 sunnah dalam sholat menurut madhab Imam Syafi'i. Termasuk panggil dengan wake dadak ngono tok iku. Nggih, mangke kita tangaken ngoten pun. Langsung mawon, rincian dan runtutan sholat yang berkaitan dengan hukum tersebut di atas. Nomor 1, takbiratul ihram atau membaca Allahu Akbar. Mriki wonten keterangan hukumnya rukun qauli. Rukun itu wajib, qauli sifatnya ucapan. Jadi setiap orang yang sholat berjamaah, imam, makmum, sholat sendiri, sholat fardu, sholat sunnah, ada, qodho, ya. Ketika mengawali sholat, dia wajib mengucapkan Allahu Akbar. Namanya ucapan niku wonten suarane. Kalau rukun qauli tidak keluar suara, maka ulama empat madhab sepakat tidak sah. Madhab apapun. Nek terus wonten sing protes, "Lho, kan aku makmum." Yo, iku lah imam iku madhab Syafi'i, gak, aku madhab liyane, madhab sinten jenengan? Seumpami, aku melok mantuku. Mantune jenengan tiyang pundi? Mantuku wong Belanda kono, Eropa, Hanafi, aku melok Imam Hanafi. Imam Hanafi harus keluar suara. Wah, aku melok Imam Maliki ten Eropa Tengah, ya suara. Aku melok Imam Ahmad bin Hambal, melok dulurku sing di Pakistan kono, keluar suara. Karena ucapan. Jadi orang sholat harus Allahu Akbar, keluar suara, kita mendengar, minimal kita mendengar. Terus bahasa ini kan bisik-bisik ngoten. Mantun niki sholli fardhul isya ya barakatuh mustaqbil kiblati adan wa Allahu Akbar. Kita sendiri yang mendengar. Oke. Allahu Akbar. Makmum jenengan. Kalau imam sunnah banter Allahu Akbar, sunnah. Apa, ngapunten? Kalau imam ya, imam sunnah banter. Makmum sunnah pelan. Pelan itu nggih tetap suara. Bukan di dalam hati. Napa? Bibir bergerak tapi tidak ada suara. Suara dalam hati. Kan siri, Pak. Siri niku artine kalem. Namine kalem niku nggih wonten suarane. Besik-besik niku lho kalem, nggih siri. Lho, siri gak jero di hati? Mboten, tek ten jero hati niku bahasa Arabe khofi. Khofi. Lah, yang di dalam hati itu cuma satu ten salat, cuma niat tok. Lintune mboten wonten. Ya. Lah, terus muangep tapi mboten wonten suarane, mboten sah. Salat tarawih 20 rakaat, mboten sah kabeh. Salate ten Masjidil Haram di jero Ka'bah, tapi mboten wonten suarane, mboten sah, mboten sah. Empat madhab mboten sah. Wow, gak melok madhab iku, madhab sinten? Sinten tuh, Imam sinten? Imam Samudra. Imam sinten? Imam sinten? Empat madhab harus keluar keluar suara. Lah, sehubungan dengan masalah takbir sendiri, kalau di kitab-kitab fikih, rukun yang sifatnya wajib itu juga harus memenuhi syarat. Ya. Jadi di dalam rukun ada syarat sahnya rukun. Rukun itu wajib, perbuatan wajib, tapi dan punya syarat, betul, tapi dan punya syarat sah. Syarat sah juga hukumnya wajib. Nah, terus syarat sah takbir nopo? Kalau bukakan jenengan. Oke. Syarat sahnya takbir itu ada 20. Lho, mek ngono tok iku 20, 20, Pak. Cuma dua kata loh padahal. Allahu Akbar, tapi syaratnya 20. Harus terpenuhi. Napa kudu hafal? Boten. Sing penting jenengan pun paham, saniki jenengan kita sami-sami ngaos, jenengan mireng, jenengan angen-angen, jenengan pahami, terus latihan praktek. Oh, manten iki jenengan kali mirengaken kali Allahu Akbar. Allah. Oh, ya wis bener sing iku, sing syarat niku sudah terpenuhi. Beres sudah. Nggih. Masuk jenengan mboten hafal sampun beres. Nah, ndak ada harus hafal. Namun kalau jelas saya nomor satu niku wau أن يسمع نفسه حروفها, harus mendengarkan setiap hurufnya. Allahu Akbar, kita sendiri mendengar. Yang kedua, أن يكون حالة القيام في الفرض. Yang artinya mengucapkan takbir itu dalam sholat fardu dalam kondisi berdiri. Ya, kalau mampu. Kenapa? Karena nanti hubungannya dengan rukun yang lain. Rukun yang lain yaitu masalah berdiri. Ngadeg niki hukumnya wajib. Apakah mutlak? Tidak. Wajib bagi orang yang mampu pada sholat fardu. Sholat wajib, ngadege wajib. Ngoten. Lek mampu, lek mboten mampu baru lenggah. Kan ngoten bahasane. Berarti lek sholat sunnah ngadeg mboten wajib, mboten. Jenengan mantun sholat maghrib niku, sholat ba'diyah, mulai awal lenggah, mboten masalah. Benjing jenengan terawih, makmum lenggah sedaya, mboten masalah. Nggih, mboten masalah, sah, sah. Dihitung jamaah, jamaah. Tapi nggih kedah pengumuman riyin, khawatir tiang mboten semerap, tiang Jawi difoto. Jret. Aliran baru Masjid Nurul Muttaqin, terawih dengan duduk semuanya. Lek terawih ngoten, lek tiyang sing ningali, gak apa-apa, salat sunnah kok. Tapi lek mboten wonten kata-kata terawih, terus diviralaken nggih, aliran baru salat berjamaah dengan duduk, makmum berdiri, apa? Makmum duduk, imam berdiri. Oh, aliran sesat niku dengan kirim ten internet rame, Pak, sing ngilokno. Nggih. Mboten paham. Tapi sing paham, sing nate ngaos, paling iki salat sunnah. Lek salat sunnah gak apa-apa. Jangankan makmum duduk semua, imam berdiri. Sedaya lenggah lho mboten napa. Padahal mampu sholat sunnah. Tapi kalau sholat fardu wajib berdiri bagi yang mampu. Lah, niki wau takbir kita dalam kondisi berdiri. Saya tidak mampu. Tidak mampu ini ningali ya nopo. Saya itu kalau berdiri pusing atau nopo, Pak? Gringgingan, asam urat kumat. Saya harus pakai kursi. Bagaimana caranya saya? Selama kita masih bisa berdiri, selama kita masih bisa berjalan, minimal takbirnya saja yang dengan berdiri. Ngoten. Sehingga wonten jamaah jenengan almarhum sinten sing biasane beto sepeda yang gang setunggal? Sinten? Sampun almarhum sing biasane salat, nate salat teng ngajeng beto sepeda. Sinten? Pak Yunus. Pak Yunus nggih. Sampun almarhum. Nggih. Pokok lek salat kali nuntun sepeda saking niku tidak mampu, sudah tidak mampu untuk berdiri, maka dari awal duduk boleh. Tapi kalau masih mampu, ngeluh, aku geliyeng, geliyeng dari awal, ya ndak. Sama nang masjid ya apa? Aku dituntun ambek arek-arek, dituntun ambek anakku. Oh, berarti tasih saged melampah, masih bisa berdiri, bisa berjalan. Atau aku budal dewe, tapi aku kudu cekelan tembok, kok Spiderman ngono, teko omah nang masjid kok Spiderman aku, nemplek-nemplek tembok, ya umpami. Tapi saged. Maka takbirnya tetap dengan berdiri. Nyuwun sewu, ngapunten, ten ngene jenengan kula nyambut ten ibu-ibu wonten kursi lipat ya. Kursi lipat, nyelih kursi lipat. Nggih. Sampun dipetaken niku. Teman. Minimal ketika takbirnya saja, karena memang ada ketentuan ini loh, gara-gara ini ki أن تكون حالة القيام, mengucapkan Allahu Akbar itu harus dalam posisi berdiri. Loh, serba hijau kabeh ngeten nek. Ngeten. Pertama ngeten. Masalah penempatan kursi. Nggih. Kan jenengan berdirinya di niki ya, di garis niki. Niki kursi mboten pareng disalap ngeten. Ini lepas di sini iki. Mboten pareng ngeten. Kenapa? Niki ganggu jamaah yang belakang. Lu jarene lurus, lurus sof. Niku lek padha ngadeke. Lah, lek sing sitoke lungguh, sing lurus kaki belakang kursi. Tadi niki tiange rada maju, nggih. Karena nanti ketika dia duduk, pinggang sejajar dengan kaki yang lain. Ngan sholat, si iso ngadeg, si iso ngadeg. Jadi mereka langsung apa? Ngapunten. Seumpamane mriku kiblate, ngoten seumpamane. Ya pun kita langsung ngeten. Pun sholat sih wis dituntun. Kalau memang kita kesulitan untuk berdiri, cari tempat-tempat yang dekat dengan tembok. Menceklan riyin, mboten apa jangan ceklan riyin. صلي فرض العشاء أربع ركعات مستقبل القبلة تعالى. الله أكبر. Matur nonton terus lenggah, Pak. Langsung lungguh, khawatir kok kursi ini dijupuk mbek jamaah liya supaya pareng noleh kan pareng. Mboten batal noleh. Oh, saya ono. Kursi ini saya ono. Cekel. Enggak. Atau langsungan pun الله أكبر. Ngeten jenengan. Sing penting niki lho. Sing penting dodoe mboten. Nggih, waktu noleh barang diperhatikan posisi dada, mboten terus moro-moro الله أكبر. Nah, niki dodoe pindah, niki wis batal nih. Delok ngeten. Oh, saya ono kursine. Batal. Dipastikan mawon ngelirik atau mungkin noleh terus dicekel ngeten. Takbir tok, takbir tok. Ngoten. Ampun. Kecuali kalau memang dari awal kita tidak bisa jalan, tidak bisa berdiri. Ya, kados ngapunten niku almarhum niku dari rumah jalannya ditandu umpami pakai kursi roda, terus mlebet masjid berangkang karena memang kakinya sudah tidak kuat, maka dari awal boleh dengan duduk. Takbire lenggah saking awal. Masalah duduknya bagaimana nanti terserah sak mampune. Sing sae nggih duduk tahiyat akhir atau duduk tahiyat awal. Saya tidak bisa sholat dengan duduk koyo tahiyat, kalau sagete silo silo. Saya sholatnya dengan sembojong sembojong. Pokok duduk niku maknanya menempelkan nopo, bokong, menempelkan pantat ke nggih ten nggen. Lha, ini kan mboten ten mriki, ten kursi sami mawon, ini kan hitungane sami karena wonten songgone. Ngoten. Intine lek masalah duduk mangke bahasane ten mriku. Sing penting mboten dodok, ngoten tok. Lek dodok kan mboten nemplek. Lah, niku sing mboten pareng. Mangke terusan ngoten. Pun kembali tentang takbir niku wau. Yang kedua syaratnya napa? Dengan berdiri pada sholat fardu. Yang ketiga dengan bahasa Arab. Takbir itu harus dengan bahasa Arab, tidak boleh diterjemahkan. Oke, lek wani-wani tiang kacuk, kados tiang Lawang singen niku. Nggih ya? Nggih. Kula nate ningali videone singen. Nggih, zaman singen ningali videone, tasik senes HP video. Itu ningali Allah Maha Besar dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji milik Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya, apa? مالك يوم الدين apa? Yang merajai, yang menguasai hari kiamat. مالك يوم. Hanya kepadamu kami menyembah, hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Ya, kenapa ini? Tunjukkan kami ke jalan yang lurus, yaitu jalannya orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Fatihah ini lho ngoten. Takbir Fatihah bahasa Indonesia sedoyo. Terus makmume, ولا الضالين apa? Bukan jalan orang-orang yang sesat. Kabulkan permintaan kami. Ngoten. Lah, iki lek sing surat-surat cendek-cendek enak sih an. قل هو الله أحد. Katakan wahai Muhammad, Tuhan itu satu. Enak. Lek maca surat dawa-dawa. Lek mboten hafal artine Quran, bingung tiange. Terus makmume bukan orang Indonesia to. Nggih. Wonten tiyang Inggris, yo napa lek wong Inggris? Amin apa? Oh, bahasa Inggris amin karo aku. Nggih. Kalau dengan bahasanya masing-masing, mboten karu-karuan, Pak. Mboten karu-karuan, makanya tidak boleh. Termasuk takbir harus pakai bahasa Arab. Di Turki dulu pernah dirubah, tapi bukan dalam sholat, dalam adzan. Kalau sing cerita Buya, biyen li, zamane Turki kena sekular. Siapa? Mustafa Kemal Atatürk. Ya, Mustafa Kemal Atatürk nemen li. Kuwi iku dadi semua urusan agama ono di masjid tok, di pesantren tok, di jobo gak ono. Nggih. Mboten wonten sedaya, mboten wonten. Adzan awal-awal apa? Pakai bahasa Turki. Nggih. Buya kula tanglet tiyang Turki. Waktu niku umroh terus teng Turki. Biyen waktu zamane Kemal Atatürk pernah adzan bahasa Turki. Ya apa bahasa Turki ini adzan niku? Ya kayak bahasa Turki. Allah büyük, Allah büyük, bahasa Turki. Artinya Allahu Akbar. Oke. Niki apa yang terjadi ketika Turki melakukan hal itu? Kan saged madosi dan Google kapan ketika itu terjadi. Terus bagaimana respon dunia Islam? Nyuwun sewu, Pak, niki berbagai aliran dunia Islam, negara manapun negara Islam yang mungkin alirannya berbeda. Mungkin Saudi, Syria, Yaman, ini kan cara aliran berbeda. Niki sedaya sepakat, "Eh Turki, balekno adzan nang bahasa Arab, dudu anggone kon melok sapa kon iki. Ya. Kon nek sik ngeyel ae gak ngurus militermu ya opo? Kita semuanya sepakat Turki kita hapus dari peta dunia. Tak jur dhewe kon nek gak iki agama Islam jok gawe dulinan iki." Ngoten, Pak. Mboten saged. Kudu damel bahasa Arab. Wis pokok ngoten, intine ngoten. Niku rukun. Lalu yang keempat urut. Allahu Akbar. Allah dulu baru Akbar. Arema diwalik gak oleh. Pancet mboten pareng. Akbarullah nggak boleh. Harus Allahu Akbar. Urut. Lalu an-nutqu bilafdzil jalalah, harus mengucapkan lafaz Allah. Yang keenam harus mengucapkan lafaz Akbar. Apakah tidak boleh diganti dengan yang lain? Allah itu siapa? Tuhanku. Bahasa Arab Tuhanku apa? Robbi. Robbi Akbar. Mboten pareng. Harus Allah. Akbar itu artinya apa? Maha besar. Ada nggak, Pak, maha besar bahasa Arab yang lain? Ada. A'dham, maha besar. Allahu a'dham tidak sah. Harus akbar. Pun. Lalu tidak memanjangkan lafaz Allah. Hamzahnya maksudnya, bukan lamnya. Kalau lamnya panjang, hamzahnya. Mboten pareng. Allahu Akbar, Allah. A yang depan itu loh, tidak boleh panjang. Kenapa? Karena dalam bahasa Arab huruf panjang itu bisa bermakna dua huruf. Kalau kita mengucapkan Allahu Akbar sama dengan artinya mengucapkan Allahu Akbar. Kenapa kalau Allahu? Allahu, A dalam bahasa Arab artinya apakah? Apakah Allah Maha Besar? Ngoten artine. Yang mestinya pernyataan, pengakuan Allahu Akbar, Allah Maha Besar menjadi pertanyaan. Lah, pertanyaan itu bisa ngetes, bisa syak, ragu. Tiyang takok niku wonten kalane badai, ada kalanya memang ndak tahu, ragu dengan sesuatu, terus dia tanya. Lah, kalau ragu niki masalah ten syahadate, Pak. Mboten cukup. Istighfar tok Allahu Akbar lho. Ojo ngono, Cak, artine ku apakah Allah Maha Besar? Istighfar mboten cukup istighfar. Syahadat jeneng nggih. Wong mempertanyakan napa? Kekuasaan kebesaran Allah. Jadi A-nya pendek, harus memendekkan A pada lafaz Allah. Terus tidak napa? Tidak memanjangkan ba pada akbar. Allahu akbar, bar. Gus Fauzi mungkin sampun rengaken kalau akbar itu artinya piro-piro jidor. Nggih. Kabar, kabar itu satu jidor. Kalau banyak akbar, mboten nate, Gus, mriki tiyang imami akbar. Nggih. Adan, mboten nate adan muadzin nggih normal. Nggih. Cobi perhatosaken pas takbiran. Nggih. Lah lare alit-alit, lah kan wonten sing ageng, tangga-tangga kan nggih ageng, sing celak masjid nggih wonten. Arek cilik-cilik terus bare dawa nggih dielingno, bare cendek le, bare cendek. Kita masih ada mengingatkan, ya. Kalau kita biarkan, terus kita sudah mati. Anak-anak kecil itu sudah dewasa. Terus ngisore nggih ngoten pisan. Pikirane bar bar. Yang area-area tadi sing pun ageng iki wis gede, mboten semerap bener gae. Kita sing ngertos, mboten nyanjang ya, gak apa-apa, gak apa-apa. Padahal artinya berubah. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku dawa mboten? Itu apa, Pak? Terus Pak sering nyampaikan, "Lho, cendek ae Allahu Akbar." Allahu Akbar, gak enak. Iki duduk masalah enak gak enak. Artinya siji, lek liyane lagu mboten masalah. Ngoten nggih. Tapi kalau lho kan niki takbiran napa? Ndak sampai ngerusak, ndak sampai, iya, ndak masalah. Mangke ten adan, mboten adan, kuatir ngoten ta lho nggih. Kuatir. Bahasanya kita ten kaidah fikih mencegah itu memang kita dianjurkan oleh Rasulullah ya. Atau dalam bahasa lain Kanjeng Nabi dawuh ittaqu mawaqi'at tuham. Jauhilah, waspadailah perkara-perkara yang bisa menimbulkan fitnah, bisa ndamel gegeran. Ya termasuk niku wau. Kita disuruh ngoten. Terus banyak cendek Allahu Akbar. Sampun. Yang sembilan, tidak mentasdid ba. Yang saya niku kudu dipahami kalem-kalem. Ya apa carane tasdid? Tasdid di bahasa Arab niku berarti dua huruf, yang pertama sukun, yang kedua harokat. Lah, ten takbir Allahu Akbar itu yang tasdid adanya cuma di lam to. Allahu, lam, lame lafat Allah. Lek akbar ya kan tasdide. Iki karepe apa di kitab iki? Maksudnya narik narik bibir. Gampangane ngeten. Akbar, akbar. Niki mentasdid takbir, mentasdid ba pada akbar. Lek diwaca ngoten, akbar. Allahu Akbar. Terus apa? Lesane niku mingkem dhisik ngoten, akbar. Niku maknanya mentasdid. Ngoten nggih garai mboten sah. Jadi tidak boleh. Lalu nopo mualah niku langsung niku napa maksudnya? Berkesinambungan ngoten nak. Mboten wonten jeda, tidak ada jeda. Mboten Allah Akbar. Sambung terus. Allahu Akbar. Niku sing bener. Mboten Allahu Akbar. Wonten napa? Nggih, wonten jedae, mboten pareng. Jadi harus sambung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoten. Yang ke-11, tidak memanjangkan lam pada lafat Allah lebih dari 7 alif atau 14 harokat. Nopo harokat niku? Ketukan. Niki harokat niki. Ngitung harokat ngoten. Mboten cepet. Mboten ngeten. Kalem-kalem ngeten iki satu harokat. Siji, loro, telu, papat, lima. Mboten sampai 14. Allahu Akbar niku mboten sampai 7 alif, mboten sampai 14 ketukan. Nggih. Lame niku lho mboten Allahu Akbar. Mboten bareng, Pak, mboten sah tambahan. Dawa niku lame. Nggih. Standar kan saged ngira-ngira. Pokok nggih mboten cendhek, dawa tapi mboten kedawan. Kuat kula niki kori, masuk kori mboten bareng. Batasnya sekian. Lalu tidak menambah wawu antara keduanya. Tidak menambah huruf wawu antara lafat Allah dengan akbar. Ya napa contohnya? Allahu Akbar. Ketinggal jenengan. W ini ketinggal. Huruf W, huruf wawu. Allahu Akbar mboten sah. Jadi harus jelas Allahu Akbar. Allahu Akbar mboten sah. Itu menambah wawu niku. Ampun. Lajeng nopo, memperhatikan huruf. Artinya tidak mengganti satu huruf dengan huruf lain. Oke. A-nya mboten digantos ain, mboten au au ganti ain nggih mboten sah. HE digantos napa sing mungkin, Pak? Kafe Allahu, lek lam kan enggak mungkin bisa diganti. Pengganti ini mboten wonten, ngoten lho. HE diganti hak semuanya. Allahu, atau ganti win Allahu, diganti h aslinya h napa? Diganti kho Allahu, mboten nggih, mboten pareng. Hamzah tidak bisa diganti dengan ain. Kaf tidak bisa, Allahu akbar akbar, oh, ganti kof. Malah mboten sah. Nggih. Wah, mboten mungkin, nggih pun mboten mungkin. Sing paling mungkin kula nate nggih, nate ten salah satu masjid, ya, bukan di sini. Itu yang imami Allahu Akbar. Aj. Niku huruf napa, Pak? Niku. C. Nggih. Cuma C mboten wonten bahasa Arab. Sing wonten J kan ngoten. Lek yang Allahu ajbar nggih J. Tapi yang saya dengar itu aj. Kalau bayangin paling wong India, paling wong mboten semerap, cuma mboten kalau katanya, oh, duduk wong kampung kene. Nah, ketika saya mendengar seperti itu, saya waktu itu makmum, saya mufarokoh. Mufarokoh itu keluar dari jamaah. Karena kalau saya meneruskan ikut orang itu, sholat saya tidak sah. Saya tahu orangnya sholatnya tidak sah, kok saya ikuti, gitu loh, nggih. Jadi waktu niku kula mboten mireng. Takbiratul ihram saya tidak dengar. Saya mulai dengar ketika ruku. Saya masuk, waladhdallin, amin, kula mlebet. Allahu Akbar. Mantun tiange ruku. Allahu Akbar. Kula tek ngoten. Aj lho, kok aj? Sik sik sik. Sik, opo kupingku sing keliru? Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Wis kalih pun. Oh, jelas iki dudu kupingku ya lisane wong sing keliru. Maka ketika sujud saya niati aku gak ngetutno wong iki. Saya keluar dari sholat berjamaah. Terus saya sujud kula meneng. Kula ngareni sak rukun. Carane ngoten. Lek tetep napa kados lintune, kok ketara, isin ketara mbek liyane. Niki lek kita niki tipis lho niki. Ketika terus kita geraknya karena tiang niku gerak, ya tetep melok. Ngoten lho, tetep boten sah. Terus caranya biar napa? Biar jadi sah, kula mandek. Tiange sujud Allahu Akbar, kula meneng. Tiange bangun duduk dua sujud, saya baru sujud. Karena saya nyatakan aku gak melok wong iki mana aku. Ya, saya keluar. Karena kalau saya teruskan sholat saya jadi tidak sah. Ngoten. Pun. Lajeng napa niku wau? Masuk dalam waktu. Takbirnya ketika mengucapkan takbir sholat kita sudah di dalam waktu sholat. Sudah di dalam waktu sholat. Atau nggih mriki ditandai dengan takbir, ngapunten, ditandai dengan adzan. Nggih. Dereng mlebet wancine Isya terus jenengan takbir. Takbir terus wonten tiyang adzan. Mboten sah salate. Lho, kan 4 rakaat di jerone Isya. Mek takbir tok sing sadurunge Isya aku mau nggih sami mawon. Sami mawon. Semua harus di dalam waktunya. Yang ke-16 bareng dengan niat. Allahu Akbar bareng dengan niat. Yang ke-17 mengakhirkan takbirnya makmum dari takbirnya imam. Wajib hukumnya. Wajib. Pastikan telinga kita mendengar bar Allahu Akbar baru kita Allahu Akbar. Boten mulai ini dhisik imam, cuma marine bareng. Ya napa hukume? Boten sah. Makmum nggih. Imame sholli fardhu Allah ten wingking Allahu Akbar. Sing ngajeng imame tasik Allahu, dereng sampai bar. Wingking pun Allahu Akbar, mboten sah. Ini salat jamaah ngoten. Lalu menghadap kiblat, ketika mengucapkan takbir menghadap kiblat. Jagani. Jenengan saking mriku. Jenengan saking mriku melampah. Seumpami napa? Kiblate mriku. Kali melampah, lu wis komat. Allahu Akbar. Iki lho, Pak, posisine sik ngeten lho, Pak. Sik melampah lho niki. Wis komat. Kate rukuk Ustaz. Allahu Akbar. Mboten saged. Berarti pas serong ngeten iki takbir. Pastikan dulu ngadep kiblat. Baru takbir. Oh, ngoten. Allah. Ngapunten, sing nyuting bingung balapan. Gitu ngono. Wong ilmu praktek kok niki. Nggih. Nomor pinten, 19 tidak bertujuan selain takbirnya sholat. Ya, syarat sahnya takbiratul ihram yang nomor 19 tidak bertujuan selain takbirnya sholat. Contohnya nopo? Jenengan sholat piyambakan, kita sholat sendiri atau sholat sunnah, sholat apa? Di sebelah kita ada orang wiritan. Ada orang wiritan, Subhanallah, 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 subhanallah. Ngoten niku alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin wa bi ni'matil Islam wal iman. Allahu akbar. Imame ngoten. Terus jenengan sing pas salat Allahu akbar, Allah, apa, mengucapkan takbir gara-gara wonten tiyang ngomong Allahu akbar, Allahu akbar. Tiyang latan apa ya nopo, atau mungkin wonten tiyang demo teng ngajeng mriku. Nggih. Di luar ada orang demo, kita mau sholat, cek usolli sunatan duha ini. Wonten tiyang liwat, takbir, langsung ngoten. Allahu akbar, mboten sah, Pak. Takbir jenengan gara-gara niku, bukan gara-gara sholat. Ngoten. Ampun. Lalu yang terakhir memperjelas hamzah pada lafaz akbar niko. Akbar A-nya sami-sami jelas pun itu 20 20 syarat sah bagi takbiratul ihram. Ampun dan kira pinten? Hah? 3 menit. Intinya asline jenengan takbire sampun sah. Ngoten lho nggih. Sampun secara umum, lek dereng sah nggih niku angen-angen. Aku selama iki ya apa takbire? Allahu akbar. Oh, ana wawune rek, ana wawune. Oh, gak sah iki. Berarti tak rubah bar iki. Kula ngoten Gus 20 tahun, ya napa nggih mboten sah. Napa kudu baleni asline? Dosa berarti kula mboten, jenengan mboten semerap. Alhamdulillah gak dosa. Lho, sik goro mari omongane. Jare mboten dosa, tetep dosa karena mboten ngaji. Mek niku tok. Lek mboten semerape mboten dosa, gak ngajine sing dosa. Ngoten tok. Ya, terus kembali iki kita latihan ngoten. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Pun beres, selesai, selesai pun. Takbir selesai. Urusannya beres. Pun, nek wonten pertanyaan monggo. Kalem. Sholat subuh boten kunut dielingaken. Nggih. Salat subuh ndak kunut, kita boleh mengingatkan. Subhanallah. Atau nggih? Subhanallah. Ternyata kapan mengingatkan subhanallahnya? Ketika orangnya ndak kunut. Ketika meninggalkan sunnah ab'ad. Bukan ketika mboten sujud sahwi. Ah, ten. Ya terus kita semerap. Tiange supe, imame supe. Langsung sujud, ada satu makmum langsung subhanallah. Tiangnya pun kadung sujud. Nggih pun kita ikut sujud. Dadak langsung salam. Nggih, assalamualaikum. Makmum mboten perlu, subhanallah mboten perlu. Lah terus mantun salam dielingno. Cak, gak kunut, lali. Atau karena sudah gak sujud sahwi. Oh iya, Allahu Akbar sujud sahwi imam. Ngoten. Jadi mengingatkannya bukan ketika tidak sujud sahwi. Tunggu sampai salam, kita ikut salam baru nggih ngelingaken, gak sujud sahwi ya. Gak usah wis, nggih pun selesai. Lah imame, gak wis, aku salat susu aku. Oh ya wis. Mboten terus makmum sujud sahwi piye, Mbak? Mboten karepe imam. Ngoten, ngoten. Ya niku ketentuan ten salat jamaah nggih. Nggih. Wonten sanesipun? Ngapunten, Gus. Badhe tanglet nika hubungannya yang napa? Tiga gerakan berturut-turut. Artinya nika kan sholat yang penting takbirnya kan harus berdiri. Nggih. Manten ketika duduk kan nika wonten sing mirsani ngenten, terus manten ngoten secara berurutan lenggah nggih tasik berjalan kan tasik ngenten. Wonten jedahe. Nggih. Ada jedanya. Oh, nggih. Allahu Akbar. Oh, saya ono kursine. Mandek, cekel. Ren, satu. Bukan tiga gerakan. Artinya harus dijeda misalnya. Harus dijeda, mboten Allahu Akbar. Set, langsung langsung mboten. Allahu Akbar. Lihat, kalau mau melihat atau kalau tidak mau lihat ya langsung dipegang. Set, biar mboten jatuh ngoten dong. Lah kita duduk itu satu gerakan. Enggak, bukan tiga gerakan. Ngoten. Bagaimana kalau kasus kursinya belum siap? Oke, jangan, oke, masuk ngapunten, pertanyaan jangan masuk. Ya. Orang memang tidak kuat untuk sholat. Tiange sholat itu butuh kursi. Oke? Karena tidak nemu di pinggir, nemu di tengah, agak pinggir, orangnya sholat bawa kursi. Buat nyangga, tidak bisa dia. Dredeg nih. Sholat itu nopo? Sholat nggo kursi, tekan. Allahu Akbar. Dia sendakep boten saged ngangkat tangan, kan boten saged ngangkat tangan sendakep tangan setunggal. Dia karena tangan satu kan megang. Atau niku dibuka kursi ini. Buka nahan kali, Pak. Ngeten. Dia kan nang ini. Ada jeda ya? Selalu ada jeda. Ngeten. Pokoknya kita terbang. Nah, enggak. Oh, kurang maju diajokno, kurang lurus dilurusno. Wonten jeda, mboten napa. Mboten batal nih. Mboten batal. Nggih. Allah. Nggih. Artinya dalam satu rukun nih, dalam satu berdiri ini kalau nanti mireng niku tidak boleh tiga gerakan itu total. Nggih. Artinya dalam satu waktu berdiri mawon. Kayak kados ngoten niku kan walaupun dijeda ini kan di total bisa lebih dari tiga. Ini terus ini. Wallahu a'lam. Seingat saya yang tidak boleh itu yang berurutan. Tiga gerakan berurutan. Apakah itu dalam satu rukun atau tidak? Saya mau kula mboten napa. Saya mau kula. Nggih. Nggih, mangke dicek malih. Nggih, mungkin kula sing keliru, mangke kula cek malih. Mangke kula cek malih. Nggih. Nggih, wonten sanesipun, Bu? Loh, Ibu tasih wonten ah? Dalam sholat berjamaah. Nggih. Nggih. Tapi bacaan-bacaan itu betul tepat. Terus kula kan kan aku perlu lek ngaji, lek apa sholat jamaah itu wis diterima mel kok imam itu. Nggih. Nggih, imame gampangane ngeten pun. Imamnya bacaan takbirnya ndak benar, Fatihahnya ndak benar. Napa? Ditanggung imam ngoten. Nggih. Bacaannya mboten sah. Mboten sah. Mboten napa. Mboten sah. Mboten sah. Mboten sah nih. Lek urusan ndak mau ngaji ndak masalah. Tapi harus membenarkan. Ada usaha untuk membenarkan. Lho, kula kan makmum. Jenengan pun usaha napa dereng? Kecuali ngeten bahasane. Wonten nggih, wonten tiyang sepuh. Ketika sampun sepuh, lek ngimami niku napa? Lisane mboten cetha. Ya, karena mungkin pelat, karena nopo. Niku ditangleti. Iki biyen waktu nom bener apa gak takbire? Bener, Fatihah bener, selesai. Mboten napa. Karena sepuh. Tapi kalau dari awal memang ndak dereng bener, niku disebut umi istilahnya. Umi. Dalam ilmu fikih disebut umi. Umi niku sinten? Umi niku tiyang sing mboten pas bacaannya. Kalau seperti itu bagaimana? Dia ndak sah jadi imam. Kecuali makmumnya juga umi. Podo-podo umi baru sah. Ngoten. Nggih. Nggih, wonten sing Allahu Akbar. Nggih, kula sing jamaah sing kula teng daerah Lintu niku ten pas anu ten Fatihah. Sing setunggale alhamdulillahi setunggali alhamdulillah. Niku sami-sami berubah nih. Mestinya hak, satunya ke hak, satunya ke kaf. Ya napa tiyang niki jamaah pareng napa mboten? Mboten pareng. Ngapunten, dados imam mboten pareng. Kalau berjamaah bisa, dua-duanya karena sama-sama umi. Tapi kalau sama orang lain tidak bisa. Terus nggih ngapunten, benyangi panjenengan niku nggih disanjangi mawon. Men ngaji, aku isin wis tuwek, sahabat Kanjeng Nabi gak kabeh nom. Dijawab ngoten mawon. Sahabatnya Rasulullah tidak semua Islam dalam kondisi masih muda. Ada yang tua. Aku mboten sah niku. Mboten sah. Masuk dadi makmum mboten sah. Mboten sah. Nggih. Dados kecuali tangi aku biyen iso aku. Cuma saiki iki lho lesan apa? Ilatku mari kena panas, untuku wis protol kabeh malah gak iso aku koyo ngono. Cuma biyen iso, mboten napa sah. Faktor kesehatan, nggih. Sah. Kalau dulunya pernah bisa. Kalau dulunya pernah bisa. Walaupun sekali. Tapi kalau dari awal dereng bener, dia wajib membenarkan. Tapi lek wis dibenerno sik mboten saged mawon nggih pun. Baru niku hitungannya sah. Lah, kita tahu dia usaha beneraken. Napa mboten saking pundi? Saking purun ngaji. Lha iku cak ngaji gak gelem. Diarono gak, sampean gak bener iku. Gurung, kurang pas. Ayo lek isin ngaji di masjid, tak terno nang imame, tak terno sing ngerti nang omahe sampean tashih. Napa tashih niku? Membenarkan ucapan sama ning ngarepe tok, sampean wong loroan tok. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah ngoten teng griyane. Oh, mosok isin nang ketemu wonge. Lek gak ngene wis, kula nak HP sampean rukun qouli tak rekami. Tak rekam, tak gawa nang ustade. Ya apa? Ngeten iki bener ah. Oh, mboten, sing niki mboten bener. Sing bener ya napa? Ngeten sing bener, direkam pisan. Allahu Akbar. Pun dengan paringaken tiange. Sami-sami mboten ketinggal kan? Mboten wonten, Pak, alasan, Pak. Mboten wonten alasan. Dados wis niku wau. Pun bismillah pun kalem-kalem, kalem-kalem, nggih, kalem-kalem, kalem-kalem. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi saged difahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah berikan taufik, hidayah, berikan umur, ilmu, rezeki yang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.